Sredina ning kasewakan busana sutra maneka warna Koko Prabu saestu adamel kaget sotaning manahipun ingkang rayi ngamarta krana rawuh paduka ingkang sengkan-sengkan datanpa pepoyan Duh Koko Prabu jimat semban kula upamiya walit utusan gandhek sakembaran atur nawala agengipun utusan Nayaka ing Dwarawati bilih riki lenggan menika paduka badhe kepareng tedhak wonten ing praja Ngamarta handadosaken kaget arosing manahipun ingkang ngraka ing Dwarawati duwi sawetawis wonten ing paningaling batos gumana wewayanganipun kadang-kadang kula para Pandhawa miwah negari Ngamarta kadhi kasaputing pedhot peteng ingkang boten saged dipun miyak dening menapa kemawon wekasan daya-daya ingkang raka tumuli sowan dhateng negara Ngamarta ingkang wigatos namung badhe nanjihaken dhateng paduka Yayi Prabu Ngamarta wonten lampahan menapa negari Ngamarta dene sasmita ingkang kula tampi mekaten kasunyatanipun Yayi Darmakusuma Duh Koko Prabu jimat semban kula Koko Prabu kang paningal sewu nyatanipun derengke mawon Puntadewa munjuk atur ngersa paduka Kanjeng Koko Prabu babagan lampahan negari Ngamarta teka paduka Kanjeng Koko Prabu sampun wuninga dhateng Glagat lan wae-wae ning negari Ngamarta Koko Prabu estu menapa ing dados dawuh paduka panci kepara saestu bilih dinten sakmangke nembe wonten lampahan ingkang dumados wonten negari Ngamarta Koko Prabu Kresna kakangku Werkudara piye? Ora jeneng aku medhot pangendikaning barep kakangku. Babar pisan ora. Ya mung mbok menawa barep kakangku tidha-tidha ngene bakal munjuk atur ngersaning Kresna kakangku. Mula aku ingin dadi suli ing barep kakangku ngene bakal matur marang Kresna kakangku. Werkudara gage matura. Siadi arep matur apa lan Ngamarta iki eneng apa? Watara wis ana sak candra kelungguhan iki. Negara Ngamarta kaya nampa welak ing Jawata. Negara Ngamarta kaya nampa pagebluk. Yai Prabu, wonten timbalan. Kula aturi ngemot-emot tuwin kula aturi mangsuli dhateng lampahan ing sampun kelampah. Saderengipun negari Ngamarta menika ketaman pagebluk. Saderengipun negari Ngamarta menika nampi welak ing Jawata menapa wonten lampahan ingkang elok-elok ingkang dumadi wonten negari Ngamarta. Inggih, Werkudara. Nggih. Piye Dimas pandanganing Koko Prabu kaya mengkono? Ora susah dadak walang ati. Aja tidha-tidha nang aturke. Aturna marang Kresna kakangku. Malah babar pisan lakon ing sandhang dening para Pandhawa supaya Kresna kakangku bisa ngentheng-enthengi lelakoning para Pandhawa. Koko Prabu mugi andadosna ing kawuningan. Saderengipun negari Ngamarta menika ketaman pagebluk ketaman welak ing Jawata. Wonten lampahan ingkang edap-edapi ing dumados wonten negari Ngamarta mboten sanes kejawi namung pusaka negari Ngamarta inggih menika pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada murca saking negari Ngamarta. Mongko mboten dipun mangertosi wonten pundi papan lenggahipun pustaka Jamus kelima sada menika Koko Prabu Ndrawati. Werkudara. Nggih. Yai Aji, kula wonten maring dawuh Koko Prabu. Samangke gandeng pustaka Jamus kelima sada menika ical kula saged mestani bilih pagebluk ing tumanduk wonten negari Ngamarta menika inggih krana dayanipun pusaka ingkang sampun oncat saking negari Ngamarta. Mila dinten sakmangke monggo sesarengan dipun upaya wonten pundi dening pustaka Jamus lima sada. Dinten sakmangke monggo kula kanthi supados manekung dhateng ngersaning Hyang Mahanasa. Kanthi alampah semedi. Pandhawa wonten ing madyaning Datraya menika kula kanthi alampah semedi mboten ketang namung telung kedheping paningal. Manteng pangestinipun nyuwun dhateng panguwasaning Dat Kamurweng Dat supados narbuka pepadang wonten pundi durungipun pustaka Jamus Myang Jimat lima sada. Menawi tetila mekaten kula namung ndederek kersa maduka Kanjeng Koko Prabu.
sigra besem dupa sanata ing Amarta bal kukus sundul ngawiyat angebaki jroning kedhaton negari Ngamarta. Sangya para Pandhawa nata Ngamarta, Raden Werkudara, Raden Arjuna miwah nata ing Ndarawati. Sami sesarengan sedakep salutut juga nutupi baban hawa sanga. Ngeningaken cipta tanan ing pinandeng amung kejawi panguwasaning dat kamurweng dat. Werkudara, nggih. Arjuna kula wonten paring adhawuh, Yayaji kula wonten timbalan. Menapa ing sampun kula aturaken menika nyata dipun tampi dening panguwasaning dat kamurweng dat ketitik. Nadyan Yayaji tuwin kadang kula panenggak menapa dening kadang kula panengah dereng nampi sasmitaning dewa. Nembe telung kedheping paningalke mawon kula sampun nampi sasmita bilih. Dewa sampun miterang wonten pundi denengipun pustaka Jamus Myang Jimat Kelima Sada. Klirune merga pustaka Jamus Lima Sada kuwi ora kok ilang nanging pancen ana ingkang nyolong. Wah. Ana sing nyolong. Iya, ana sing nyolong. Paringa dawuh. Yen pancen pustaka Jamus Lima Sada eneng sing nyolong sapa? Yen ratu ngendi? Yen brahmana ngendi pertapane? Bakal tak jaluk yen ditiku kuwi mesti bakal tak gawe sungsang bawana balik negaraning ratu mau. Werkudara, nggih. Aku tak takon karo kowe, upama kowe kuwi bisa nyekel malinge sing nyolong pustaka Jamus Lima Sada, maling mau tok ngapake? Gumantung tegese diajuk keneng perdata adil Ngamarta, apa manut hukume Werkudara. Werkudara, hawa. Rungokno. Sing nyolong pustaka Jamus Lima Sada mau sabdaning dewa tak tampa dudu wong kana-kana nanging isih putramu dhewe ya kuwi Abimanyu ing Tanjung Anom. Sing nyolong pustaka Jamus Lima Sada mau sabdaning dewa tak tampa dudu wong kana-kana nanging isih putramu dhewe ya kuwi Abimanyu ing Tanjung Anom. Wah. Kaya sinamber gelap rasaku. Bareng Kresna kanggo paring dawuh sing nyolong pustaka Jamus Lima Sada anakku Abimanyu. Koko Prabu persasat sampun pepes bayu kang tapis kula mboten nggadahi kekiyatan krana paduka sampun maring dawuh pustaka Jamus Myang Jimat Kelima Sada cinidra dening anak kula pun Angka Wijaya inggih Tanjung Anom Koko Prabu. Gatot wonten timbrani ngadhah menapa Rama Kyai? Antarja wonten timbrani ngadhah menapa Rama Kyai? Antasena eneng apa, Pak? Wah, Gatot wonten timbalan. Waktu dina iki kowe melu karo wong tuamu aku. Liripun kados pundi dene paduka Kanjeng Rama paring dawuh mekaten, ngertiya? Pagebluk sing tumama ana ing negara Ngamarta jebul sing dadi tuk sumbering perkara ilanging pustaka Jamus Kelima Sada. Kresna kakang Kurawuh ning negara Ngamarta ngandhakake yen pusaka ora ilang ning pancen eneng sing nyolong. Mula maling mau wajibe ya kudu dihukum pati monggo bapakmu wis aguh. Menawi telu mekaten durat muka menika kula ingkang badhe nyepeng paduka Kanjeng Rama ing kedah Mejahi. Kaya aja kaget lecah bagus. Bareng tak desek rembug Kresna kakangku tak kon bloko sapa sing nyolong pustaka Jamus Kelima Sada. Ora ana liya kejaba mung adimu Abimanyu, Gatot. Aja tidur rasamu, Gatot Kaca. Ayo bapakmu arep ning Tanjung Anom. Adimu arep tak tanjihke.
Apa pancen nyolong pusaka? Yen pancen nyolong pusaka, ikhlasno, Ger anakku Gatotkaca. Kok malah tok candhet ki ngopo Dimas? Sik Kang. Bareng aku meneng wae ora sambung rembug karo ngendikane bapak. Tak pikir-pikir kok iki ana perkara sing aneh. Lho, aneh piye? Siwa Ndarawati ngandhakake entuk Sasmita nek sing nyolong pustaka Jamus Klimasada kuwi Abimanyu. Monggo Kakang Antarja ngerti dhewe to. Abimanyu ku ora tau tumindak sing ala, ora tau tumindak sing ora sak mestine. Iya. Iki mergo bapak ki banget gone percaya karo Siwa Ndarawati. Nganti iki mengko nek nganti awake dhewe ora iso gawe srana supaya kabeh slamet. Kowe karo aku kelangan Abimanyu. Kowe ngerti bapak to? Bapak ki nek wis diwatak, duwe niat, duwe karep, ora bakal kendho ning dalan. Terus karepmu piye Dimas? Yo kowe. Ora dalah. Dina samengko wis kelakon penjangkaku. Nggonku bakal gawe srana ringkiyeng para Pandhawa. Gedhe-gedhene patining para Pandhawa jumbuh kaliyan apa sing didhawuhke dening anak Prabu Duryudana. Nggone ndusta utawa nduta kelawan aku supaya gawe patining para Pandhawa. Mongko sejatine Abimanyu ora ngerti kenthang ki muling lelakon, ora ngerti pojok plereting kahanan. Mongko sing digadang-gadang dening para Pandhawa ki mung Abimanyu. Abimanyu tak lokke yen to nyolong pustaka Jamus Klimasada, mongko Werkudara wis saguh mateni karo maling. Werkudara ki nek wis duwe karep ora bakal iso dindakke dening sapa wae. Werkudara tekan Tanjung Anom, Abimanyu tanpa ditakoni dipateni karo Werkudara. Yen Abimanyu tekan ning pati, Werkudara mesti diruputake dening Prabu Puntadewa. Kang mengkono bakal dadi geger antaraning kulawarga Pandhawa. Pandhawa mati dhewe-dhewe. Oh. Yayi, kula ingkang Antasena iki. Heeh, Pakde. Wis ket mau. Ha wis ket mau. Lho, yen ngono kowe ngerti sing tak omongke? Ya capet-capet. Weh lah Kang, iki nek ra dijotosi tuman wae Kang. Terus, aku tanggung jawab Kang. Sadurunge aku neruske lehku ngajar. Aduh. Kowe blokose. Blok apa? Kok dadi Kresna barang ki ngopo? Aku ora apa-apa kok. Blok. Aku diutus anak Prabu Duryudana. Kon ngopo? Kon ngepit. Kon matane para Pandhawa, mula terus aku dadi sinuwun Prabu Ndarawati. Kok sing tok angkah patine Abimanyu. Mergo Abimanyu kuwi anak katresnaning Pandhawa. Nek Pandhawa mati, nek Abimanyu mati, Pandhawa mesti pepes bayu kang tapis ora duwe kekuatan mateni Pandhawa angel mijet wae nganti. Wis sakarepmu Kang. Kowe tak wenangake ngajar Begawan Durna, aku tak nguyak Kang Garwaca. Ning kowe ndang nututi aku. Iya Dimas, yo Kang, leren Kang, mantep. Menapa Kanjeng Eyang ingkang dados Prabu Ndarawati? Ge omong.
saking nganteme urung irang larane kok blas-blas. Inggih menapa mboten ya? Saestu. Panjenengan ingkang paring pangandikan nek Abimanyu sing nyolong pusaka Jamus Lima Sada ngantos Kanjeng Rama Jodipati duka. Gendong Kang. Aku tak munggah dhewe. Ayo melu karo aku. Iya Dimas. Ora usah kuwatir. Nek bapak nesu aku sing tanggung jawab. Ayo Dimas, yo Kang. Ora lidhok ujaring wong daplok. Kanjeng Rama wis tak emutake aja nganti melu-melu lan sago karo dawuhing Ratu Ngastina. Nyatane barang sesinglon Nalindra Indrawati malah konangan anak-anak Pandhawa. Aduh, wong tuaku dipiloro kaya ngono. Monggo nek aku ngrebut mesti ora bakal iso kelakon ngrebut Sinuwun Ngastina. Kula nyuwun tanggung jawab sampeyan Sinuwun. Sritina ning pasewakan Paman Wasa Jenar sampun wonten 3 dinten ngantos dumugi kelenggan samenika anggen kula ngutus kalihan Bapa Durna supados damel srana pejaing para Pandhawa sak mboten-mbotenipun ringging para Pandhawa supados gampil dipun kerenah pejahipun. Namung kewala ngantos 3 dinten menika dereng wonten kabar kawusananipun. Menapa Bapa Durna kasembadan menapa boten anggenipun damel srana pejahing para Pandhawa. Paman Wasa Jenar. Nuwun sewu nggih anak Prabu. 3 dinten menika wekdal ingkang sampun cekap kagem Kakang Penemban Durna anggenipun mejahi para Pandhawa. Menawi mekaten inggih kula saged mestani bilih para Pandhawa sampun sirna margalayu namung kewala Kakang Penemban Durna dereng dumugi wonten negari Ngastina. Mbok menawi mangke sekedhap malih tumunten Kakang Durna badhe sowan wonten negari Ngastina ngaturaken kuwandhanipun Pandhawa 5 cacahipun. Nuwun sewu. Sampeyan sampun ngantos ngenaki penggalipun Duryudana. Kanthi atur kados mekaten menika. Sampeyan ampun ming kadreng kepengin gawe jenak manahipun Duryudana. Kula mboten kepengin Paman Harya Sengkuni menika ngaturaken sewiji-wiji ingkang boten wonten kasunyatanipun. Dereng ngantos paripurna samimbal wacana. Kasaring mlajar-mlajar nengke Bambang Swatama mangkana pangudas maraning Diya Sinuwun ngaturaken ketiwasan Sinuwun. Swatama Bambang Swatama wonten timbalan ngadhawuh ingkang sekawit kowe nderekake marang jengkaring Bapa Durna gone wis semaguh bakal gawe pati ning para Pandhawa ewadene kowe dina iki sowan katon kembeng-kembeng netramu ngemu waspa eneng apa Swatama sepinten kalepatanipun ngabdipun Swatama kula tadhah wadana Sinuwun nalika semanten kula nderekaken Kanjeng Rama tumunten Kanjeng Rama damel karti sampika supados saged mrenah pejahipun para Pandhawa sarana sesinglon nata Ndarawati tegesipun salin wujud dados nata Ndarawati nanging krana pakartinipun inggih menika anak-anak Pandhawa lancur Pandhawa pun Antarja kaliyan pun Antasena wekasan ngaturaken ketiwasan Sinuwun tiyang sepuh kula kadenangan anggenipun wujud nata Ndarawati dipun pulasara dening pun Antasena sak mangke tiyang sepuh kula duka kados pundi kawontenanipun kula nyuwun senjata pitulung dhateng paduka Gusti kula. Awan wonten dawuh nek eneng ngatur kaya ngenten iki kula tak takon karo sampeyan
Kula kudu percaya karo sapa? Sampeyan ngandhakake yen to Begawan Durna kelakon mateni para Pandhawa ning Satama tawang-tawang tangis. Matur kaliyan pun Duryudana nek Begawan Durna dicekel anak-anak Pandhawa dadi pesakitan diajar mrono mrene. Sampeyan wau ngucap pripun? Nek ucape Patih Sengkuni ora nyata, pangkat Patih ajeng mang balekke kalih kula. Saniki sampeyan ajeng ngomong napa? Sampeyan ajeng ngomong apa? Mencap wong gerak ora nyata. Ning aja mbok sebut Patih Sengkuni nek ora iso gawe kisruh jagat Ngastina. Ora ga iso gawe kisruh jagat Pandhawa, gedene ora iso gawe kisruh jagat gedhe iki Kartomarma kepareng Paduka. Tontonen le, nek ora percaya karo makmu cilik iki tontonen kridaning Patih Sengkuni ling gunake utek, ling gunake akal pikir nang kene iki. Contonen ya ngger Kartomarma. Kula ingkang sowan jinuwun. Nuwun sewu, kula ingkang sowan. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk jinuwun. Mangke riyen. Panjenengan ngendika sinuwun menika klentu, kula sanes Nalindra Ngastina. Lho, sinten? Kula Patih Ngastina, Patih Sengkuni. Sinuwun Ngastina sampun jengkar saking Datulaya. Wah, ladal. Panjenengan sinten? Kula wingking saking negeri Terbelasuket. Istri mestani dateng kula Prabu Lokayanti. Prabu Lokayanti. Nggih. Lah panjenengan wonten wigatos menapa kok rawuh wonten negari Ngastina? Lah cariyosipun mekaten. Kula menika nembe dipun tampi dados siswanipun Begawan Durna. Nalika semanten dipun janjekaken dinten menika kula badhe nampi sakatahe ngaji Jaya Kawijayan. Tinatah mendat Jinromenter Trumbak Bengkung Sinuduk Putung badhe kaparingaken dhateng kula. Ning nyatanipun sareng kula sowan dhateng Sukalima, Suwung, ngendikanipun para cantrik Begawan Durna sowan teng Ngastina. Kadreng raos kula anggen kula selak kepengin nampi ngelmu-ngelmu Jaya Kawijayan kula susul teng Ngastina. Lah kok tinemune sakmenika malah mboten wonten mriki. Inggih, monggo anggenipun badhe menggalih monggo. Ning nek panjenengan mireng sumbare anak-anak Pandhawa niku teng ati marai lara. Sumbare pripun? Ayo, jare kowe duwe murid anyar sing jeneng Lokayanti. Menungsane kon tekan jejegane raine. Ngonten niku. Lho. Niku sing ngomong sinten? Sing ngomong Antasena. Panjenengan mireng piyambak krungu dhewe, yakin sumpah. Kula mboten ngapusi. Nuthuki Durna karo, "Ayo omongno muridmu sing pirang-pirang." Aku ngerti nek kowe bar nampa murid saka Terbelasuket jenenge Lokayanti. Diapure kaya ngapa? Kon tekan kene kon ngewangi karo kowe. Wah, jejegane sirahe Lokayanti. Muni ngoten niku. Wah, perkara dudu perkara Durna, ning perkara lar jejeki rupane Lokayanti. Kok aku arep golek Antasena. Lho. La. Sebabe napa kok golek Antasena? Eneng sing ngandhake karo aku, Antasena ngajar karo Begawan Durna. Antasena nuthuki Begawan Durna karo muni ngene iki. Ayo kandhakno muridmu sing anyar jenenge Lokayanti Nalindra Terbelasuket. Tak jejekane sirahe. Ngono kuwi yo. Aku Prabu Lokayanti dikilani karo jenenge Antasena. Mangke riyen. Niku sing kandha sapa? Sing kandha Patih Ngastina, Patih Sengkuni. Sampeyan percaya? Percaya. Lah. Piye lho? Kasih tahu. Ya. Arep tuwa ning menungso ratatanan niku. Sengkuni nika. Nggih. Mula sampeyan nek percaya karo omongane Sengkuni niku padha karo sampeyan niku mlebu teng juranging kasangsaran. Mula saniki rasa gagas perkara Antasena lengunekke sampeyan arep dijejeki mestakane mboten sah digagas. Niku mung didu karo Patih Sengkuni. Nek sampeyan gagas upama ketemu karo Antasena, sampeyan ora bakal iso mateni Antasena. Lho, sebabe niku satriya ampuhe kegila-gila. Ning aku wis kebacut lara atiku. Nggih, nek pun kebacut lara atine nggih gek menyang. Pethoke Antasena, kula tak tata-tata golek ambulan. Lho. Nggo ngopo? Nggo gotong sampeyan niku.
Nek digotong ya abot kok ya mengke kula goleke tuli. Berita lelayu Lokayanti meninggal dunia. Duapure ora. Ngembe karo aku. Goleki ya, Kok. Nggih, monggo mawon ning kula isih elek-elek lho. Ora peduli. Arep jejeki mestakane Lokayanti aku Nalendra ora tau mambu penantang. Ditantang karo Antasena. Monggo mawon kula dereke sinuwun. Yen ngono kowe wani karo sing tawedene apamu. Parat. Kongas. Adikang, Adigong, Adiguna. Gembelo siramu geleleng pacamu. Aku ora iso ngalahke Antasena, bumi langit tangkep. Waduh. Yo Kang, bapak doyak yo. Rekata Tyan Gatotkaca. Gatot. Inggih Rama Kyai. Tak dawuhi jumujuk ning Tanjung Anom, malah ngendhek lakune wong tuwa Rama Kyai. Mugi antatusna ing kawuningan mumpung dereng kelampah lan dereng kelajeng kula aturi nyandhet semanten anggen paduka badhe midana dhateng pun Yayi Abimanyu. Wah, Abimanyu luput aja mbok ayomi, mboten perkawis kula ngayomi dhateng kadang kula ing Tanjung Anom. Namung mugi antatusna ing kawuningan bilih Yayi Abimanyu mboten lepat sinuwun Ndorowati Kanjeng Prabu Ndawaraka ing mapan wonten negari Ngamarta menika panjal maning mengsah. Kaya aja ngawu gawar ngawur. Cetha yen to kuwi Kresna kakangku sanes Kanjeng Rama kula ingkang nekseni piyambak. Sapa sing salin wujud dadi Ratu Ndorowati? Nuwun pangapunten sampun andadosaken dukanipun Kanjeng Rama. Ingkang dados Nalindra Ndorowati inggih menika Eyang Durna ing Sukalima. Wah, cangkeme. Neliti kahanan ingkang sakenane jebul bener ngendikane Kakang Harukaca. Sing dadi Kresna kuwi Eyang Durna. Wah, kose aja nesusih. Kowe iso omong kaya ngono kudu ana buktine. Kakang, Durnane garene Kakang Antarja. Abimanyu wonten dawuh Kanjeng Ibu. Kaya ngene rasane wong kang kabanda rasa tresna lawan anak ingkang angka loro. Mung merga saka lelakon ingkang wis ndak lakoni ora kanthi kanyana-nyana. Ibumu nyumpena wonten ingkang kababar kawursita madyaning pasumpenan. Ora ana liya kejaba amung anakku ing Tanjung Anom nalika semana ledang ana ing tengahing bengawan kedadak kasempyok ing alun gedhe satemah kendhang kapracundheng. Lelabetan menapa ingkang sampun kula tindakaken tuwin sampun kula lampahi. Dene kula nampi wujudipun bebingah saking Kanjeng Prabu Darmakusuma ora sandadakake antakon maragake Tampanana Abimanyu. Monggo Rama kula aturi nampi. Namung sejatosipun kula mboten badhe nyuwun dipun paringi bebingah dening Kanjeng Prabu Darmakusuma nyoh Tampanana wong edan taun.
dijempalani sampeyan dhewe Patobat. Kula ibune ora nrimake. Aja bocah wingi sore sing dijempalani yo Sri Kandi mungsamu. Sri Kandi mungsamu legane ngatiku wae. Sri Kandi, ora perkara aku kalah karo kowe. Nanging kowe wong wadon ora usah melu-melu perkara iki. Tak sipat jemparing mbuh tibamu Wara Sri Kandi. Lamban menika estunipun mboten lepatipun kadang kula pun Abimanyu bayi wingi sore ngerti mopo. Kenging menapa Kanjeng Rama tumindak kados mekaten ayo lunga saka Tanjung Anombayang Nuwun sewu menika kok wonten satunggiling putri ingkang rawuh wonten ing pertapan Widara Payung. Penemban yen sampeyan dangu kelawan aku Wara Sembadra. Wara Sembadra. Iya penemban. Iki anakku Abimanyu. Wonten menapa kok rawuh wonten ing pertapan? Penemban merga saka cengkilinging bapakne bocah iki. Bocah ora kleru ora luput dicempalani nganti kutah ludira kaya mengkono. Mula trima aku mlayu saka ing kasatriyan golek pengayoman. Kepasang yogya dene aku ketemu karo sampeyan Penemban lilanana aku tak mapan ana ing pertapan kene ora ketang ngambung sedhi lho. Titah menika klintu krana ngrisak pasrening Kahyangan Suralaya. Amargi dawah wonten ing Kayuwangan tumuli titah menika badhe dipun patrapi pidana pejah kacemplungaken wonten ing Kawah Candradimuka. Sapa Penemban titah sing bakal dadi intiping neraka Candradimuka? Ingkang setri nami Wara Sri Kandi, ingkang jaler nami Raden Gatotkaca Sang Dewi. Salah kedaden wujud buta sak gunung telung gunung pitung gunung. Penemban bareng kowe ngendikake yen to sing wedok aran Sri Kandi sing lanang Gatotkaca. Sri Kandi kuwi dulurku wedok Gatotkaca kuwi anakku lanang. Aku ora nrimakake yen to bakal dijemplungake ana ing Kawah Candradimuka. Abimanyu aja melu kowe mapan ana ing pertapan Kahyangan tak gawene sungsang bawana bali. Apa sababe dene jeneng kita ngamuk ana ing Kayuwangan? Merga para dewa wis tumindak ingkang ora sak mestine. Tumindak ora sak mestine kepiye? Ngluputake wong kang tanpa dosa. Ana titah kang aran Sri Kandi karo Gatotkaca tiba ning Kayuwangan mbok luputake. Monggo araning tembung tiba mono ora kanthi kasengaja kejaba yen wong mau niba kuwi tegese pancen jarak. Yo balekke ora. Ora mbok balekke tak gegulung Kakang Trada. Sri Kandi lan Gatotkaca dipun wali saking pakunjaran sakmangke kula paringi gesang ingkang sakmurwat kaliyan titah sanesipun. Mboten lepat, mboten Kakang. Nggih ra ngaten dia rasa.
Waduh syukur nah ngaten. Dewi Warasa Kandi mboten siyos dipun lebetaken wonten ing Kawah Candra-Dimuka. Tobat Panembahan ngaturake panuwun ya Panembahan inggih. Samengko piye Panembahan napa mbok tampa pasuwitanku kula tetep badhe nampi pasuwitanipun Gusti Ayu Sembadra miwah Gusti Ayu Sri Kandi. Tobat matur nuwun Panembahan matur. Jaluk Panembahan. Lho mangkir miyen to wong menika sampun sami ngayom wonten ing mriki. Yen ora entuk tak jaluk pertapan kene tak obrak-abrik. Lho. Raden menika nuwun sewu, satriya bagus kok brangasan kados mekaten. Lajeng lepat kula menapa kok ngobrak-abrik dhateng pertapan. Kowe ngrebut garwaning Raden Janaka Wara Sembadra Wara Sri Kandi. Kena boyongen wong wadon loro yantu iso nyingkirke Janaka Widara Yaksa wonten dawuh wani ora tak du karo satra iki wah gaglak limpane wah menapa Kakang Mas Pangling dhateng lagak lagu lagihanipun kula dados cantrik mesinipun penditanipun panjenengan sampun saged batang. Aduh Koko Prabu kok. Raden Janaka kok malah panjenengan nglumpruk wonten ngajengan kula nyembah Koko Prabu sampun paring pangandikan kados mekaten. Widara Yaksa babar kadang kula ing garba ruji. Paduka Koko Prabu Sri Bathara Kresna Koko Prabu kula nyuwun pengayoman Koko Prabu. Bapak Durna tok mbruk kene Antarja. Aku sing matur wadhi. Aku sing iso gawe pepadhang negara Ngamarta. Pepadhang piye? Bapak Werkudara nalika Semar mateni karo iku Abimanyu. Terus Bapak Janaka tekan Tanjungan Omku ya arep mateni adhiku Abimanyu. Merga saka sapa? Merga saka lambene Begawan Dara sing ngandhakake nek Ndara Abimanyu kuwi nyolong pustaka Jamus miyang Jimat Limasada. Niku mboten prayogi. Oh nggih kula nyuwun. Kula nyuwun pengayoman, kula nyuwun Antasena. Piye culke? Ya. Ben kundur. Ya, ngono bali kono. Oh sampun nggih kula nyuwun pamit kula lepat benjang malih menawi dipun wangsuli. Kula sampun mboten ngertos menawi anak-anak Pandhawa sami miruna lho Bapak Pandhawan. Oh nggih kula nyuwun pamit nggih, nyuwun pamit.